Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan wantun netepi angger-angger dalem kanthi penuh katresnan lan nuwuhake katresnan. Awit menapa angger-angger utawi pranatan sing nglarang utawa sing ndhawuhake awake dhewe tumindak tertentu kadangkala yen dirasak-rasakake kuwi sanes ungkapan katresnan ning paksaan utawa penghalang penghambat. Biasane ngoten niku nggih, mergo jenenge pranatan kuwi anane ya mung perintah karo larangan sanes katresnan. Nah menika sing kadangkala kula panjenengan alami lan raosaken wonten ing gesang yen ngadepi pranatan. Awit menapa ya kenyataane ngoten niku sing awake dhewe alami. Umpamane wonten ing pasamuan suci kadangkala kan wonten pranatan ingkang dados prodiakon tidak boleh di atas 65 tahun, sing dadi dewan pastoral paroki maksimal 60 tahun. Wah. Terus umat sing yuswane di atas 65 tahun utawi 60 tahun rumangsa disingkirke rumangsa ora kanggo mergone pranatan menika. Nah, terus mboten Bapak Ibu, batasan 65 tahun utawi 60 tahun menika lajeng sanes ungkapan katresnan sing dirasakake. Padahal yen dilimbang-limbang, yen awake dhewe pancen duweni manah sing andhap asor, sing lembah mana jane nggih menika ungkapan katresnan. Awit Bapak Ibu ingkang sampun yuswa sepuh menika lak nggih mbok menawi sacara fisik nggih terbatas, risikone langkung ageng tinimbang ingkang tasih enom. Coba yen kudu numpak pit motor ngirim komuni dalane rung mesti apik mengko nek udan lan sak piturute. Menika lak sajatosipun nggih ungkapan katresnan supados sing sepuh-sepuh menika ampun ngantos rekoso, ampun ngantos risikone langkung ageng tinimbang sing nom-nombong sing nom-nom akeh nganggur umpamane. Nggih diberdayakan sing nom-nom, sing isih rasa banget, sing isih kuat. Mila rikala pandemi kala wingi, awal-awal pandemi amargi saking pemerintah sing berisiko terhadap COVID menika anak-anak lan lansia, lajeng boten kepareng misa to. Menika boten ateges terus sing lansia lan anak-anak disingkirke boten, ning mergo katresnanipun dumateng lansia lan anak-anak supaya aja ngasih berisiko yen kena COVID mengko langsung teksek. Nah, pranatan dados ungkapan katresnan. Lan menika ingkang dipun tedahaken Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalam Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Matius bab 21 ayat 39 ngantos dumugi 90. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing ngasepen ing telenging manah kawula kabeh kaok kegiatan lan panglipur
ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika wong-wong Parisi padha ngrungu yen wong-wong Saduki mentas dibungkem dening Gusti, banjur padha ngumpul. Ana ahli hukum sing banjur maju nyoba Gusti. Bapak guru, pundi dawuh ingkang ageng piyambak wonten ing ngangger? Gusti paring pangandika, tresna marang pangeran Allahmu kanthi sakwutuing atimu, jiwa lan budimu, iku dawuh sing gedhe dhewe lan sing dhisik dhewe. Dene sing kapindho padha karo iku mau, tresna marang pepadamu kaya marang awakmu dhewe. Dawuh loro iku sumbering hukum Toret lan para nabi. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dados seobor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, lumantar waosan Injil dinten menika Gusti paring pemut dumateng kula panjenengan sami, dumateng tiang kathah lan ugi mirungganipun dumateng tiang-tiang Parisi ingkang dados tujuan saking cariyos menika. Bilih maneka warni pranatan utawi angger sumbering nggih katresnan dumateng Allah lan katresnan dumateng sesami. Nah menika sing kadang kala awake dhewe lalekake. Maneka warni pranatan sok-sok dadi barang dagangan. Amargi menapa? Kadang kala wonten bargaining rikala gawe pranatan. Kowe tak gaweke pranatan ngene, wani mbayar pira? Kowe tak gaweke pranatan iki, yen wani mbayar gedhe so tak owahi. Nah, kadang kala mekaten. Anggenipun damel pranatan kadang kala nggih tanpa katresnan. Sing penting mung ngatur wong supaya manut karo awake dhewe, manut karo pimpinan, manut karo sing kalenggahane luwih dhuwur. Mila nggih tanpa kawicaksanan. Gusti ngemotaken bilih sedaya pranatan kedahipun bersumber saking katresnan dumateng Allah lan katresnan dumateng sesami. Lan kados ingkang kula aturaken ing ngajeng kala wau, kula panjenengan nggih anggenipun nanggapi pranatan sing wonten menika kanthi keyakinan bilih pranatan menika ungkapan katresnan. Awake dhewe dilarang ngene-ngene-ngene utawa diperintahke ngene-ngene-ngene menika awit saking katresnan. Boten mergo pengen nyingkirke awake dhewe utawa ora nganggo awake dhewe lan sak panunggalane. Nah menika sing kula kinten kedah tansah nuwuhake semangat pamartobat wonten ing manah kula panjenengan. Supados menapa kanthi pamartobat awake dhewe terus sinau taat. Jejering tiang Katolik awake dhewe duwe pranatan pasamuan suci ingkang sinerat ing kitab hukum kanonik. Menika maneka warni pranatan diserat wonten ing mriku. Nah kadang kala awake dhewe dadi umat menika ora ngerti bab pranatan menika. Mila lajeng rikala wonten kebijakan paroki, kebijakan romo, kok ngene-ngene-ngene, beda karo sing biyen, kok beda karo romo sing wingi. Nah, terus rumangsa
kok diatur-atur ta uripku, kok rumit mento ning gereja lan sak piturute. Ning nek awake dhewe Bapak Ibu mangertos pranatan menika, kula nyuwun Bapak Ibu wonten ing Mbah Google menika kathah kitab hukum kanonik. Wonten PDF kantun di-download terus diwaos. Ya mbok menawa ora mudeng ora apa-apa, ning minimal maos sacara grambiyangan supados sithik-sithik nggih pirsa gegambaranipun, gereja kuwi duwe pranatan werna-werna. Ora mung pranatan bab liturgi kemawon nggih, kudu jengkeng apa jumeneng apa lenggah. Mboten namung niku ning kathah sanesipun. Termasuk sing nate kula singgung bab domisili umat, termasuk ing babagan perkawinan, sakramen-sakramen lan sanes-sanesipun. Sedaya menika pancen ngatur awake dhewe, merintahake lan nglarang awake dhewe ing babagan tertentu. Ning kula panjenengan kedah yakin bilih sedaya menika ungkapan katresnan, mergo Allah estu tresnani awake dhewe. Lan kosok wangsulipun ketaatan kula panjenengan dumateng pranatan menika nggih ungkapan katresnan dumateng Allah lan katresnan dumateng sesami. Kados dawuh dalem Gusti kala wau, angger sing paling ageng piyambak injih menika tresno marang Pangeran Allahmu lan tresno marang pepadamu. Awake dhewe tresnani Allah miturut omongane awake dhewe nggih, awake dhewe tresnani sesami miturut pengakuane awake dhewe, ning awake dhewe dadi wong sing ora taat omong kosong dadine. Amargi kados pangandika dalem Gusti, dawuh loro iku sumbering hukum Toret lan para nabi. Katresnan dumateng Allah lan katresnan dumateng sesami menika dados sumbering hukum Taurat sing ngatur agama Yahudi rikala semanten. Yen ing kalangane awake dhewe nggih kitab hukum kanonik. Mila yen awake dhewe ora taat dumateng kitab hukum kanonik, awake dhewe ya dipaito anggone tresna dumateng Allah lan sesami, mergone orang gagas orang rewes pranataning pasamuan suci sing digedhek-gedhekake ya egone awake dhewe. Nah menika tantangan jejering murid dalem Gusti, awake dhewe bisa nulat Ibu Maria sing dadi abdining Allah. Aja ngasih malah awake dhewe ngunggul-unggulake diri meh padha karo Allah, ning kedah sansaya ngasorake diri kados Ibu Maria sing taat. Mugi-mugi lumantar sabdo dalem Gusti dinten menika, estu kula panjenengan wantun martobat lan bangun diri supados taat, lan kanthi ketaatan menika kula panjenengan sansaya ngupadi katresnan dumateng Allah kanthi sakwutuing ati, jiwa lan budi, sarto sansaya saged nresnani sesami kados nresnani diri pribadi. Pinujiya Allah sakmenika sarto ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.